iso dadi badminton, nek ora tak dukung karo aku apa iso semangat. Apa? Tadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Ah, gitu. Babasket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale, apik iki bal. Apik banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Dek Niken, Oh nggih, pripun Mas? doanya di tahun baru nopo? Oh iya Doanya doanya apa, nggih. Dik? Niki terima kasih untuk Tante Jessi yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Iki ya lho, Rabbal iki lho, alamin. Dik Niken sing yuswane isih timur masih muda, dongane apik. Apik. Apik Ora kok kaya logis kowe ya toh. Tuwek donga ora pecus. Wah, Gak nalar. Dik Niken kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Oh, ora iso ta Mas kok meteng. Ah, banyuran lawas. Lah nyapa kok iso? Lah terus. lah piye? Kok iso? Anakku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nglairke kan. Amin. Oh iya Om Yuda, Ya, Dik. tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah Oh jam sampai 9, sini. udah Ha-ha. sampai sini Sudah ya sampai tadi sini. ya? Iya Udah dong. makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Makan. Mas Akbar? Oh sudah. Oh, Sudah sudah. makan. Tadi makannya enak ya. Enak banget. sekali. Ha-ha. Aku sampai imbuh peng dua Aku imbuh peng loh. dua. Heeh. Gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh, anaknya sing aku ke sehat Sehat, toh ya. sehat. Allah, Pondok anaknya. kenal. Oh, ya Pinter. kenal. Iya. Pinter ya saiki ya. Terus saiki pinter Kok nggak dalan, sampean pinter bisa, saiki. toh? Loh lah, anu dia Anaknya kan mondok. sekolah. Ya sekolah. Sekolah, Sekarang biar kelas belajar. 1 SMP ya? Kelas 1 SMA, Ding. Oh SMA iya kelas 1 SMA iya. itu. Yang sama kamu itu. Koncone. loh. Oh Konco iya sing anakku. dulu Iya. cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Heeh, Iya, iya memang. cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu Ke ya. rumahku. Kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Tambukan ae sampean iki. Oh, betul iki. Saya Nyapa? anak saya Nyapa? Anakmu nyapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku? iki? Hubungannya apa? Kowe Hubungannya sakit-sakit. apa? Iki lho Hubungannya sapa? apa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki grupe sapa? Ah, wih lo. Minta Iki grup hasta berat ta ora grup pedanyangan. Nah. anakku loro. Terus apa oh? Minta Lor. sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan Eh, ngene Mbak, iki gek. Mbak, aja cedak. Ra sopan Aja cedak, ngene cedak. iki. Kowe engko nek tularan ireng, aja Ora. cedak-cedak. Iki no, jarine duwe lara TBC ya. Iya, Jarine memang cedak-cedak. TB itu kepanjangannya TBC. Ya bener, he. Bener, bener. Bener, he. Bener, Mbak. Kene iki wis elek barang ngene iki ya. Sudah Aja rungon lho cedak-cedak. cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Nah. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ula weling kok bangga lho kok iso. Lah yo ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah Apa iki krungu? budek lho Apa ngene krungu? iki. Cah nah. budek kuwi, Apa? cah budek. Ngene iki ya sudah rungon paling ngene Sudah iki. rungan, nek. kupengnya nak nyilih Wah, nih. jajal Mas Yuda. Ya. Tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun, sampun. Udah yo. Sampun maem. Terus tadi make upnya jam berapa? Make upnya saya jam setengah 10. Jam setengah 10 ya. Aku jam 4. Nah ngene iki lek Makanya sampean cantik. Krungu, krungu. Krungu. Wong tengah. Aku yo baper sering THR kok. THT. Iya, iya, Cedek THR. Iya. Ada ternyata? Hah? Tuh ya toh. Loh, iya ta. Ada Mesti krungu. ta. Gak Mesti krungu ta kowe jebule. iki. Ndak krungu Mesti. budak. Budak kowe iki. Kabar. Ah. Mas sampean jenengan mau sampun dahar. Oh sampun, sampun. Sampun. Sampun Ayo. krungu. Enak, dua kali saya tadi. Oh, Mas Badar enak yo Sudah, mami yo. enak. Oh, Tekono lagi sing budak. Pon ngopi yo. Heeh. Nggih. Harus ta. Apa? Loh, Ora toh. krungu. Ora krungu. Ora krungu, cek ora Lopak krungu. lopo. Ora krungu iki berarti gak tau ndelok Bagas karo Pak Yatmin kowe. Ora tau krungu kowe, mesti Ora tau ndelok. Ora tau kowe, ora tau ndelok kowe. Sik. Wah.
Kowe ngomong apa? Ngomong apa ora tau ndelok Bagas Gentong karo Pak Yatemin kowe. Mas. Sik. Lucu. Kuwi lucu. A B C bles. Blas. Mas Akbar. Piye? Tak elingno yo. Heeh. Pisan iki wae. Heeh. Sampai kowe ngejak iku tak dadung tenan kowe. Kok iso padha dong? Kuwi tawar di Wong dadung iki wong ngomong tenan. ngono to. Hah? Wong iki ngomong ngono. Sampai kowe ngejak kuwi tak gawekno dadung kowe. Wong cengengesan iki. Dalah kok ameng-ameng nyawa. Wong kok cengengesan. Ora yo. Ane kon. Lagi Jangan berpilih Wilangan. Ya. Lha ya sing pilih kasih ki ya sapa? Wong aku ya takone bener wong Astabrata ngene iki apa nyeluke dalange bagus, sindene yo ayu, pengrawite ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Bintang lemu Sing ngene gendar iki yo iki. ayu. Bintang desa iki ganteng iki. Bintang tamu. Bintang apa? Saiki tok ketok elek. Heeh. Dhisik iki Wah, yo ngentek-ngenteki. Ganteng-ganteng. Iki kan mergo raine dicet, dadi ketok elek. Lah terus ngene iki gek rombongane sapa? Kowe kok ngenyek kowe. Weh, rumangsamu kowe kok nyepelekno kowe. Kowe ngenyek kowe. Lehmu nyawa kok mbok. Piye? Tak sawang kok kiwa teng ngarep. Ora ono sing kurang suwi lehmu manteng iki kurang suwi. Ngono kuwi ditamatne dengan jelek. Tamatne. Jelidetno. Mripatmu ki dijelidetno. Kurang maju, terus kurang tamat. Rada maju. Sing gendar kuwi penggantenge wong sak kecamatan. Lah dalah apa menelek sila berdemek kuwi lho. Lho, Berdemek. piye? Ya. Mbok sawang piye? Apa? Bener. Pancen tak sawang sedelok kuwi pancen gak ketok. Bareng tak tamatne suwi. Ya ampun, kudu mutah. Ngawur. Cengengesan. Jaluk ngapura. Jaluk ngapura kuwi ngono wong tuwek Wong sepuh omongane. bare nyuwun Dongane wong tuwek ki ngono mandi. malati. Eh, Takane karo aku mau direnge. Ngeten iki lho Mas. Ayo. Kowe iki cah enom, kowe iki paling tidak hormat, bekti, sungkem karo wong tuwa. Mergake eneke kowe iki mergo saka wong tuwa. Wong tuwa, bapak ibumu kae wis tau nyenengne kowe, tapi kowe iki rong karuan tau nyenengne pak mbokmu. Nah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Mulane bekti ya kowe. Rumus kuwi. Rumus. Mas ngene lho, sampean sing mbak omong ngono iku apa ora kleru? Kok iso ora kleru? Justru bapak karo mbokku iki rong tau nyenengke aku. Ning aku wis tau nyenengke pak karo mbok. Oh, kualat. Kualat. Karo wong Pak tuwa. mbokku lho nyambut gawe rino wengi direwangi adus kringet golekne kowe. Anak durhaka. Kowe ben seneng. Kok iso pak mbokmu ora tau nyenengne kowe lho. Tenan. Mbok karo pakku iku lho, iku rong tau nyenengke aku. Durung karo nyenengke aku. Ning nek aku wis tau nyenengke pakku. Kowe apa wis tau nyenengne pak mbokmu? Wis to. Kapan? Lepas gawe. Gawe sapa? Ya aku. Mosok ora seneng, mosok nangis. Pakmu ngawur. Pakmu piye? Sampeyan seneng ora? Kok iso cengengesan iki lho. Anu nyuwun apa slendro. Wah, slendro apa pelak? Slendro apa pelak? Gak apik slentem ae to rada iso nyuara wedok. Piye ki? Gak kese to kok sewengi kok disebut kabeh. Kowe ora komplit. Piye karepe nganu to? Arek bawa kaya nek slendro. Alah. Slendro. Nek gak slendro ya mleyot apa. Lho tenan to. Nadyan wujude mung peksi. Peksi apa? Manuk. Tak kira kucing. Nyolong pethek. Jalmo limpat seprapat tamat batok bolu isindut. Giri lusi jalmo tan kena kinira. Tan kena kinira. Ketoke rupane kaya ngene lah kok suarane. Ya ampun. Ora sabalem. Nyekseni. Aku nek mbalem malah elek swaraku. Kula nyekseni piyambak. Pripun? Suarane sae. Nggih. Mara tuane disuarane entek setruk kok. Kae tapi suwi goblok kaya. Ora tak suarane. Diunen-uneni ya. Agawe runti ing kali apik suarane karo Yo digandrung ngalah cara lagi iki ketoprak lah to. aku digandrung ambek. Cara ketoprak ya sing gagah to Ya sing Allah, digandrung ambek wong elek ya lagi iki lah aku. Suwun lho Mas, wong ganteng-gantenge renek sing gandrung aku. wis Kok wis ki lho? neoto kaya
ketoprak-toprak kae lho. Ngendek. Ora aku Mbak Tundi iki dikaplok kene iku lho. Ngerti apa ora kowe iku? Mboten sah sampean tindingi. Aja ditindingi aku gender. Nuwun sewu tindinganipun saking drum monggo. Drum. Tabun. Lah, tak ngono. Ngono kuwi. Laras ketoke meneng tapi laras. Laras. Sampean ngene aku mlampek pelok ngene. Kudu ngono, Pak. Kudu nyambut gawe nih. Sampean seneng aku siksa ndur panggung. Pare dudu janganan. Iki nyambut gawe dolan. Roti-roti, klemben-klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Timun sigarane. Ayo ndeng disabun kagungane. Apa? Sing sabune apa? Rumangsamu kowe. Rumangsamu. Kaya iso-iso gender dhewe. Kaya iso gender kowe. Paling kondang siarane apa? Alah, siarane apa kowe? Siarno TV. TV lokal. Siarno radio. Radio bosok. Aku ki lho. Ya kuwi lho. Siarno masjid. Mas, apa? Cara masjid wong mati lho. Lah wong mati kan ya ora apa-apa to. Wong iso siji pesti loro jodoh telu wahyu. Derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi ana asal. Nomere ora. Nomor ku menungso ora ana sing ngerti. Oh iya, mulane Gusti Allah. Kowe iki ora tau nglayat, ora tau ngrungokne mudin nek wayah nyiarne kok. Napa? Wong nek jenenge MC kematian mudin itu wong sing paling pahalane akeh lho teng desa nggih to. Nggih. MC Ngrumat wong kematian. mati, berangkatne wong mati, ngubur wong mati itu seorang mudin. Ya mek gawean tok ora usah omong gak wis to. Lah mudin iki lho, mudin nek nyiarno piye? Piye? Yo ngene lho paling tidak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasa panjenenganipun Bapak Suto mugi arwahipun katampi sedaya ngamal ibadahipun lan ugi diapura sedaya Wis Mbah Den wis Den. diapura Den. Kowe ngomong sing ngrungokne ngantuk. Lah terus Mudin ana ngomong kalem koyo ngono. lah kudune piye? Lah Den ki ngono kuwi lho. Semua ngono kuwi. Berduka kok ya koyo. Berduka. Ora kaya Mudin genku. Lah kok iso? Sudah dadi Mudin iki bekas MC dangdut MC orkes. Bekas MC dangdut, MC orkes. nek nyiarne Orangnya yo innalillahi wa ora kok ngono. Terus MC dangdut kok nyari ngono iku yo ora. MC dangdut, MC orkes pensiun dadi Mudin. Sing mati jenenge sapa? Pak Suto upamane. Nyaro kok innalillahi. Yo Mas. Yo. Lah terus piye? Yo. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Sik. Bapak Ibu semuanya kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh. Ki Mudin dit yo. Bapak Ibu semuanya takziah yang hadir di sini. Yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai rambut keriting, kulit yang sangat putih dan hidung yang sangat mancung. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yuk kita berangkat diringi oleh New Palapa. Apa enak mayat nyupalapa terus sing layat piye? Sing layat wis kene. Modene koclok. Cengengesan. Ayo terus no Tindingane. bawane. Kodi mau. Tekan ndi? Kata-katane lho. Nah, Alus. oke. Manis meraati. Bareng Munio. Emang jare kon meneng. kowe kuwi. Kok ae kowe munio. Wis. Lho kok wis lho. Piye iki? Karo dirayu to yayi garwanipun Kakang. Iku nek cara orang Ketoprak. Kita menyesuaikan umur. Oh milenial. Niken, Dalam cintaku padamu aku ibaratkan seperti garam di laut dan asam di lambung. Asam di gunung. Garam di laut, asam di gunung, asam di lambung. Ya, malah Asam penyakit. lambung iku yo ono kok. Ora Ora enak. asam gunung. Duduk. Oke. Mati iki. Ini lho. Drama. Drama ki asli. Drama asli. Sae oprake sae niki bicane apik. kita. Ayo kedoprake niki. Oh iya to, actionnya apik. Actionnya apa? Ayo Ken, dadi bojone Ken. Tok.
Kaya siswa. Siswa pulang pagi. Sedih. Wah, iki. Action-e kok apik. Apik men. Semu. Semumpel. Tuk tuk. Tuduk. Tuduk. Tuk. Monggo katuran dangu kalian. Mbok menawi ingkang garwa kathah. Tuk. Katuran dangu kalian. Mbok bilih badhe Tutuk. Iki lho ketok arek ngomong, ketok arek ngomong ketok. Oh nangis. Tuk. Se. Muni tuk nek hak tonyo cangkemmu engko. Muni aneh. Toprak sewengi tak tuk. Ndak ngomong apa lak suwedeg glosor engko. Lah aku sering ngaku ngethuk. Ngomong oke Kyai garwanipun Kakang Wong Mansur. Lah. Ketok cakrak ngono lho, ketok cakrak. Wis suwe nggonku Tutuk. Kang Mas Anoman. Asik. Buka titik. Hop. Kowe tau ndelok toprak ora? Tau ndelok ketoprak ora? Nganjuk gunung budaya lho. Nganjuk nggon budaya lho, Mas. Iki ngono Sekartajias murah bangun. Wah. Gandrung kok dikeki dong tutu gendak dong lho. Kuwi Mbok sing Jawa, halus. Iki ketoprak percontohan lho, iki tolok ukur lho, Mas. Tolok ukur Jawa Aja Timur. ngisi-ngisi Jawa lho, Timur. Mas. Potonganmu kaya kendang bem. Wah. Ngono lho, Bre. Ben Pas wedi. murah bangun karena Kene, Mas Dewi kita pancen ngremehne kita ya. Jajal. Remeh. Ayo, Remeh. Mas moro bangun dadi dong tundu gentak. Ora kita koyo sidok aku ya. Ah. Kayak sidok aku lagi. Sidak apa? Itu lho, pala mulata iki lho. Sing rambutnya gondrong kriwel lho. Sodik. Sidok. Sate kok. Aduh. Sodik ya sidok. Mare kancane bingung. Bingung tenan. Sopo iki? Aku mikir kadung telung bengi telung rino. Sodik sidok. Ayo kan. Oh, nangis. Panesan nyetru kok suwi. Lek ku genahne suwi. Gange suwi gange. Kowe ki ra muni monata aku gak ero tenan. Nek ora muni Ora kaya ngono sing tak karepke. Halus manis meraati. Hei. Siti jos, buka Siti jos. Se. Piye to kok? Piye, Apik piye? to kreasi to. kreasi yo yo. Kreasi. Ah. Piye to piye? Piye kuwi arep ngopo kuwi? Piye? Kriwikan dadi grojokan. Lho. Lho. Perkarane to, Aja Be. iki. Aja diperkarane Lah, ya. perkara lho. Iki ngono wah kowe Menjatuhkan harga diriku kowe. iki ngono Lek Hasto. nyambut gawe iki lho. Mbok rewangi apa, Be? Tak iki Hasto Kristianto iki. Hasto Broto. Hasto. Astaga. Nyambut gawe direwangi pecah dodo wutang ludira kok bisa kaya ngono kowe. Rumah sare kok iso wis rasa gede jam-jaman. Lah. Alus manis merah
karo Mas Yudo ya Penak aku penak. Enak. Terus piye? Wes suwe. Wes suwe nggonku ngelemo mane-mane Suara bebas. Apik. Lah. Lah. Oh, piye? Nesu, Apik toh? nesu. Nesu. Apik Nesu, kreasi. nesu. Kreasi. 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 Itulah yang dinamakan rekreasi. Ini lho, rekreasi. Nesu, nesu kowe. Apik kuwi mau apik. Apik. Wes. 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 Nah, kan Wes. Tapi sik aku kok ketoke mencium bau yang tidak enak dek kan karo Mas Yudo. enten apa to? Napa? Ketoke sing gare joget ki sener iki lho. Ah iki. Kayane Oh, iya, ketoke kayane. iki. Ketoke kuwi. Iki. Iki sener Sing saiki. gare Sener. joget sener iki. Kuwi ati-ati. Kayane iya. Kayake yo. Coba Iki. Mas Yudo, coba Mas Yudo. Coba, ah. Mas Yudo. Oh. Ya, Betul. Saiki urung iki sensasine urung. Oh, telat toh. Iki. Ah. Colo. Wah iki bahaya iki. Iki bahaya iki, bahaya. Mosok. Iso nyetrum. Bahaya. Iki mau ora guyon to? Ora guyon, ora guyon. Dadi iki mau ora guyon. Ora guyon ki meng awake dhewe ki meng tenanan, ora Sener guyon. sakti kuwi. Sener sakti. Iso ngerain joget. Bisa iso marai joget. Iya. Jajal ndang Ben. Tak cekleng ngene wae. Iya. Iya. Ya, Tekan di. tekan ndi, Bang? Mbapelo. Kowe kok Bukan kok apa streaming. Malah Bukan apa sering. Dok? Bukan anumu lho Google Kok seriuning terus. Malah seriune. catatan. Bablas ya. Wes suwe nggonku. Wis suwe nggonku ngenteni. Sarwa setahun. Satu tiga. Oh, bener berarti ya. Senere berarti. Senere. Oh, senere ramune iki ramune. Ora muni ning nganggo Ora kuwi. muni. Senere. Nganggo Ah, senere. Golek isi podang jengkar. Eh, Iba bunga ing atiku. Duduk. Lho. Aja Mas. Kok malah muni lho. Lancang. lancang kuwi jimat to kuwi. Jimat, Pusaka. ya? Nek gak patah Dadi ngerti. kusuma. Nyanding bisa dadi gawe nyanding bisa dadi tombo Iya, jan apik ram suarane. apik Surane iki mau lagune Podang Kuning. Oke. Podang kuning saking pamundutan sinten? saka Saking Bu sapa mau Bu